Ceritane wayang Jambi rajanya lenggah di raja Pancen tumandang ngaleng kamus dadi amu kobong gedhe jroning raja ya ya li ha da ha da ha da ha da ha da ha da mangga sular sadere kula sami mirsani seni budaya kita seni reyong kabudayan Jawa kendang ingkang padhe sowan kadhem para pamirsa mangga sular sadere kula sami mirsani seni budaya kita kendang rampune Mas kadereyong kabudayan Jawa ingkang badhe sowan kagem para pamirsa yo
Yo, I, Kabudayan Jambi ingkang kita uri para miyarsa kakung mewah putri suga sontan sugeng mirsani sandiriya kabudayan Jambi ingkang beber ing santan iki sadera mriki saniki jaman reformasi kanca-kanca ayo sing ati-ati ingkang leres tiyang ingkang suci kangge klipur sadera baran mriki yo yo dan ngomandangi bumi kita dos mantara kakaloko senine lan tradisi enoja bagi sedia cacat tali wadah kesenian carane kepang semarangan asalanya prajurit kang makan dorongko Yo. Yo.
e a e a e a e a e a e a e a e a e a e e e e a e a a e a e a e ha e ha e a he a e do e aduh rekam tanapa tunggu sepatak nego isi ngapa iminaku tuduh atureng tabuti seni jaratan saking bintang mulya dadi sing joget padha ganteng luwas-luwas dangdut kreasi yo yo a e a e e a e e a e e a e se a e kaca ayo kaca sing trayekna sing prasaja aja padha lali karo kabudayan Jawa kaca ayo kaca sing trayekna sing prasaja aja padha lali karo kabudayan Jawa a e a e a e da a e da a e yo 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 e da a e a e a e e da a e da yo yo e da ha e ha e ha e a e a yo he he da ha e la so jalan sore bali balan la so jebanglo maneter manungku kemadang engepya isa jroning pang desan tek tek tok tek tok tok tek tok tek tok tok tek tok tok tek tok langsung jemangko suri bali bala langsung jemangko maneter mangungku kemandang ngapa isa jroning pang desan tek tek motek tek kutek tek motok tek kutek tek motek tek kutek tek motok tek go yo yo da a e a e a e da a e a a e e a se a e e da a e se a e a a e a e e da Prataruna ayo jaya sanes guru bagus kuning demati
ya li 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 eh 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 ah ah ya ah Batara Prabu Daling wajah gumurah Tumandang kirang-kirang Ajo kata-tata Ajo maka Gagaku mereka Lero bertang Wesa beto siyogo Doma karyo angkat Karya dengan projo Murid kodora herjo Siyogo Dharma karya angkat karya dengan prajo Perintah Raharjo Yo Slambret kembrat kempon nongkrong kandang area ketipu imbal abonang loro salendra slambret bilo ajaran iki pangayongklang marake ngigong macan mangap megap bocah ganong kaliya geprang meso caka dengan reyak prana toja me gembira slambret kembrat kampung nongkrong kandang reya ketipu imbal benang loro salendra slambret belo jaran iki pangnyongklang barake geger macan mangap megap bocah kano kaliya geprap wis cocok dengan reyak menyata dame gembira ayo yo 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 iya nah slambret kembrat kampung nongkrong kandang reya ketipu imbal benang loro salendra slambret belo jaran bayongklang barake geger macan mangap megap bocah ganong kaliya geprap wis cocok dengan reyak pranyata gawe
kepiro ayo yuk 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 iya ah nah slamret nyempret kepol nongkrong kandang ria ketipu imbal bonang loro salentra slamret belok seret ke bangyong kang barake ike macan mangap megap megap bocah ganong kaliya keprak wis cocok gungan reyok ternyata mega biro ya yuk nah ketayangan yen awan radoyan mangan kalesi ana tandalo tapi sodoro apa bangsa amikirake sliramu suwe pisan tapi saiki katamu laake wong bagus sudah aku dimen bareng kangen matan sliramu semandi ketayangan yen awan radoyan mangan kalesi ana tandalo tapi sodoro apa bangsa amikirake sliramu suwe pisan tapi saiki ketemu lagi wong bagus sudah aku dimen mari kangen maton sliramu semanding ayo Mas Mukri ora usah do gelut to carane kepang carane kepang riyoke kabine abang lujuke tangan depaplang trek nang riyoke goyang ketepuk ceder nyok ketepuk ceder hey
teji jaranan jarane jarana teji senupan dorong bayi sengiring para mantri jrek nong turut lorong katapuk cedar nyok katapuk cedar neng nganti kon kunggah aja gawe gelati aku ora bakal gudeli ngak lakonku yen apa kok datang katamu yen pancen ditinggal lagi gawe gelo ati sak lawase hey ayo yo no ayo drama nganting kon goleki bote-bote nong pengen ketemu najan abotan darati mong nuruti karepe ati bareng saiki katamu kowe tega ninggalake aku kaya senadal atiku loto metes nalase pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gudeli yo bareng saiki katamu kowe tega ninggalake aku yen pancen ditinggal lagi gawe gelo ati sak lewase ayo mas yo ada seseke dolatan aja bodo mononge ana sekarang yang nyata gede ombake gulung gumulung ora kendas saben wayah kang nata jamu yang nyata mari sembrono kreta kencana dadi titihane maksudnya dewa ra ada gunane katan semenar kabeh nang semake ra agen netra bisa mesthekake
Mas Mukri yo. Iya. Nah. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo nanging piye kabeh mau nyatane tresnamu welas sejati setasuwun sing gedhe pangapurane andut raja selawase Iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggo ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena brawane tak enteni rondone orang sadar ngateni ning nyatane tresnamu tolos lan suci sing tasuwun sing gedhe mangapurane ado tresna kebutuhan selawase yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut ibarat peraba kau dadi sego mula geton ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa
perlu digatune janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tasumon sing gedhe pangapurane andum tresna bebojoan selawase tresna bebojoan selawase ngongkong tangara budaling madya swara gunu gumara tambur sunsarane gada buke laku muda candi tambur po sur tambur gong peri soleng lan salobret muda mamurah